Kok wis jam 6 rumah ke sekolah tadi? Nggih Mas niki nembe kan sepatu. Wis sarapan durung? Sampun Mas. Kula pamit budal sekolah riyen nggih Mas. Oke. Sik sregep sik sekolah, hati-hati budale. Pamit riyen kali Mas Yanti. Nggih Mas. Bapak dan Ibu. Mbak Yanti kula pamit budal sekolah riyen nggih. Oh nggih, hati-hati ya Le, budal sekolah. Nggih. Bu, kula pamit budal sekolah riyen nggih. Nggih, hati-hati ya Le, ibu durung ndek sangu, sangune sesuk ya Le. Nggih, Bu. Kan durung ndek sangune sih. Kan iki mau tak ngatake. Oh. Dulu sekolah wae. Nggih, Mbak. Matur nuwun, Mbak. Pamit riyen, Mbak. Nggih. Nuwun sewu, Pak. Kula badhe mangkat sekolah rumiyin nuwun pamit nggih. Iya Le, hati-hati ya Le. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A few moments later. Oh. Tapi bener Le omongnya Mbak Yumu. Sak mending sangu mak. Ayo, mau iki ora ning kono. Hah? Iki mak ora ning kono, Mbak. Ora ngerti. Ya kan ngerungok. Apa diganti wae? Tapi kan nggak mungkin nek misalnya Dadan ae. Behind the skin. wis hati-hati lah. Assalamualaikum ngono wae. Kalau Ngono wae. Tapi kok yo demek ra videone itu. Kan kuwi kan ana toko utamane sih penting. Ana dhewe koyo toko pendamping ngono. kan anu. Kan orang kaya ikone ngono. Iyalah. Kan ana sing ngiji damar. Ya ta dam. Enggak bisa sekali ya, Mas. Ya ta dam. Disuwe kira kasih ngomong suwe. Kusiknya motornya. Waalaikumsalam. Lah, berarti dosa.